Mas Wahyu Manggowo. Siji Mas. Alhamdulillah. Nggih. Selamat malam wilujeng wengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waduh, warga Ngawi, masyarakat Ngawi semuanya alhamdulillah Nggih. dijawab ya Nduk ya. Alhamdulillah Mbak. Wis mugi-mugi panjenengan sedaya enggal-enggal somben ya Nduk ya. Nggih. Minggah swarga amin Allahumma. Amin. Oke. Matur suwun sanget sampun nimbali Wahyu Manggala nggih Bapak Ibu sedaya. Nggih. Wahyu Manggala ingkang mijil saking dusun Tanjung Tanjung Sari, Sari. Jakenan Kabupaten Pati, Pati. Bumi Minatani. Nggih. Lan disepun sesepuhi Bapak Mogol Mogol. alias Bapak Sarjimin. Leres. Ya. Salam perdana pertama sowan teng dusun Sekar Putih ya sayang ya. Nggih. Dalam acara Halal Bihalal. Halal bihalal Nggih. juga tasyakuran keluarga Mbah Kliwon. Oh ngono tasyakuran Nggih. keluarga Mbah Kliwon. Leres. Nggih, tak lupa juga diucapin selamat malam kagem Bapak Lurah alias Bapak Petinggi. Nggih Mbak. Nggih, terus Bapak panitia semuanya, Bapak perangkat-perangkat semuanya. Nggih. Ada Pak Kami Tuwo, Pak Cari, Pak RT, Pak RW, terus apa nih, Dos, Pak semua. Petengan. Pak Petengan, terus apa nih sayang ya? Nggih. Wis pokoknya komplit. Komplit. sedaya. Dan juga warga masyarakat Desa Sekar Putih sedaya diucapin selamat malam, matur suwun sanget sampun nimbali Wahyu Manggala. Nggih. Didongak-dongake ya Dek Indah ya. Nggih Mbak. Mugi-mugi warga masyarakat Desa Sekar Putih paringi seger waras amin Allahumma. Amin. Paringi lancar rezekine amin Allahumma. Mugi-mugi piyayi Sekar Putih ndang meteng neh amin Allahumma. Buyantere Kompak cah. kabeh iki. Ketoke saret kene iki urung anu nduk. Iku. Anake jek siji-siji Heeh. dadi pengen tambah. Kudu tambah momongan. Nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Sekar Putih ndang munggah kaji ning Mekah Madinah amin Allahumma. Amin. Utange lunas amin Allahumma. Amin. Wih buantere kae lho. Nduk. Ketara utange akeh dhewe ya Mbak. Kaya aku, Iya. kaya kowe. Meneng ae no. Sebagai salam pemanasan dari saya sendiri Jeng Ela Gedelwati Nggih. diaturi ilat tanpa balong. Ya. Tak lupa diucapin selamat malam kagem video syutingnya ada RHS. RHS syuting. Oh iya. Terus son. Apa itu? Sound sistemnya saya. Sound system WM audio. Lightingnya saya. WM lighting. Oke. Yo, semoga Mas Tari dikasih ilat tanpa balong. Lo mas-mas iki ya nduk komplit ya. Selamat kawalan malam mudanya. semuanya nggih Mas. Iya, badhe ngersake lagu monggo, nyawer ya boleh nggak apa-apa. Wah, perkenalan bersama biduanita asli dari Wahyu Manggala. Cantik-cantik nggih Mbak nggih. Perawan kabeh, Mas. Leres perawan sedanten niki Bu. Perawan semengit ya. Mbok etok sing perawan semerot. Iki gak perawan, Dok. Gak ya? Rondo semerot. Ya ampun. Ayo sayang dikasih Mas Ari. Ada satu buat temaki ilat tanpa balong. Dados. Bangsa ketika wawan sing tak kroso diwasa kuteko mbok tinggal tekane atimu ninggalake aku kebangetan awakmu. Sing tak rasane ilat tanpa balong
sithik-sithik Rada ya. sumuk, Mbak. Lho, urung-urung wis ana sing mara. Alhamdulillah. Perahu layar nggih. Sendok. Pak Lurah ningali napa mboten, Pak? Teng pundi, Teng pundi Pak Lurah? Mosok Pak Lurah ana ayu-ayu ngene dimberno le, Cah. Nggih. Ado-ado saka Pati lho Pak Lurah. Lah piyaine ndi iki male, Cah? Di mana Pak Lurah? Monggo Pak Lurah. Lagu ayang-ayang. Lagu sayang. Ayang napa sayang? Ayang-ayang. Oh sing ngeten. Duh, dewa-dewa. Wah, iku jare ndek. Itu. Untuk pacarnya Mas Huda dari Pati, loh dak aku Pak. Sapa ndok kira-kira ndok? Gara. Lagunya ada perahu layar. Ada ayang-ayang. Juga tadi dari Mas Jung Oman ada Cidro Didi Kempot yang nyanyi harus Mas Edi. Selamat malam kagem. Ikhlas Didi Kempot sepurane Mbak. Ikhlas Didi Kempot. Selamat malam diucapin buat Bapak Yudot. Nggih. Pelawak dari Jawa Timur ya sayang ya. Betul sekali Mbak. Permintaan banyak sekali, dikasih apa dulu tadi? Perahu layar. Perahu layar nggih. Singkat kembali bersama siapa sayang? Iya tenang aja, sing-sing. Mergawe sik ndok nek urusan kuwi. Iwak koi iki lho Iwak koi. Endi lah ayu-ayu kok mbok undang iwak koi lho. Lah delok go ngeti ana sing kaya iwak koi. Ora ketok je gede aku. Ora ketok. Ora ketok ya. Paling telung sasingkas wis ketok ya. Dikasih ya sayang ya Dek Devi. Heeh, Mbak. Langsung sikat kembali ada permintaan perahu layar Mas Aryo. Sumangga dados. Iyo. Sawer yo.
mboten, Pak? Muarem sangat. Muarem alhamdulillah. Tanduk Pak, monggo Pak. Tanduk apa nduk kaya. Iki lho lagune, Mbak. Oh, ono sungkan ketoke, Nduk. Sungkan ya. Sungkan sing wedok. Sini sayang. Nggih. Oh, rapi kabeh penontone ya, Nduk ya. Nggih, Mbak. Anu kaya mirsani layar tancep ngono kae. Rapi duduk kabeh. Jos ngene aku seneng. Matur suwun sanget dumateng Piyayi Sekar Putih. Sekar putih. Alhamdulillah ketoprak Nadiana sewengi walah makme luwah-luwah. Wah, los. Iwak pitik. Iwak pitik, Iwak- daging. iwak sapi, yo. Iwak sapi. Iya. Mimi los. Kopi teh. Seneke Los los. kang akuane mlebu tas barang. Meneng ae aku mang lebokno 6. Ke pira? Aku 6. Ijik sithik aku le. Lah mbake pira? 12. Lah piye? Oh, akeh dimbok nggo kulaan apa piye Lah kuwi, Mbak? saking akeh Piyayi Sekar Putih ki jos ya sayang. Jos, bro. Perdana lah ning nyatane jos tenan Nggih, pokoknya. jos tenan. Semoga panjenengan lancar rezekine semuanya ya, Bu Nggih, ya. amin. Ya, monggo dikasih lagu yang kedua, ada ayang-ayang. Nggih. Captus kembali bersama siapa? Siapa, Bersama sayang? Mbak Atun. Oh, Apa Atun sayang? Sakita. Apa, Ndek? Lagunya apa? Tak anyang-anyang. Ora kok iso napa lagune. Sik nemu. Oh alah ya bat roti ora ono to, Mbak ning kene. Wong ketoprak dijaluki ya bat roti ning Ayo biasa. ganti mawon Ganti Mbak. mawon ya, Mbak ya. Masa ganti aku mawon. gebelekan ngene nyanyiku ngono. Nek rebana Ganti mana napa-napa. apa? Iya iya. Ya tak kayak Dikasih waktu napa? sejam nih ngono nggo mikir ketok ya suwi. Apa sayang? Meneng. Oh sesuk asok mekar ya bener sesuk asok mekar iso. Dieling Nggih monggo tanglet riyen. Tanglet riyen ya. Oh, Dikasih niki tak Mas Ari. bawa apa Mbak bawa? Bawa enggak apa-apa ya. Ya dikasih satu buat tebangnya ayang-ayang bersama diajeng Ya, Mbak Atun Atun. Sakita. Ya. Atun, sikat ya Atun ya. King Sule Wahyu Manggolo. Ayo goyang dong Atun Sakita. Beteng rasan Hati yang sehiting liang hanya wang aku kowe lapo katresna. Atun Sakita. Gendel mati. Goyang dong. Ayo Wahyu Manggolo. Pancene tresno kuwi akeh pacoba. Mesem semuanya yo. Untuk kita. Untuk kita aja lali. Ayo. Sekop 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 sekop. Ngendi katresna. Hey hey ha ha. Sekop
Pun nggih Pak nggih. Oh iya. Lho mbake kalau ape maju kae lho lah. Arep Apa masih. sayang? Nggih mboten napa-napa. Selendang biru. Selendang biru, nggih. Cinta merah jambu nggih, Josip. Wih, wotongane Pak lho kok iso ro lagu cinta jambu merah mah Cinta merah jambu. Cinta merah jambu ngono gaul ngono Gua sing ngono rotoke ngono ku kok. Truk ngono ya ya. Oke, Mbak mau sidane selendang biru. Iki gak ono selendang biru, Mbak. Nggih ngapunten nggih, adane selendang merah purun mboten. Oh nggih purun, nggih. Niki Pak napa? Weh, Mbak cah brengose kaya keset cah. Wah. Nggih. Pamer bojo. Sik, Jim. Nyilah bojo. Oh ngene lho, bojoku sesuk tak Iya. suli. Mriki ya. Asmane Mbah sinten, Cah? Gedel. Mbah sinten, Mbah? Tumiran. Pak Tumiran empun umur pinten, Mbah? 7 7 Wah. Kaya Roy Martin, Nduk. Wah. Jembari. Aja guyu Mbah untune lang sitok guyu barang. Ora iso bubuk iku Pak engko mbok los-los pipine. Ora masalah, salam seduluran kalian piye Sekar Putih sedaya. Nggih, diaturi Mbak Indah. Wonten ikhlas riyen nggih. Oh, ikhlas dulu Nggih, Mas Edi saking Mas Jung Oman yang di Demak. Nggih, Mbak Indah dereng nyanyi ta mau? Oh, maksudnya wow lho. Oh, nggih. dereng. Engko bar Mas Edi sampean ya Mbak Indah ya. Nyantai. Kenapa Pak? Wih, Weh, ayo sitokan Mbak. Tanggane iri alah ya iri le Mbak. Aduh. Jadi demek pipine ben. Tuan rumah nggih Mbah Kliwon. Mbah Kliwon, walah kula jenengan Kliwon. Nggih, jenengan Kliwon, Mbah. Nggih, Mbah Kliwon. Kok apa, Mbak? Kula Paing. Paing Kliwon mbek Paing ketemune Kebogiro. Kebogiro. Ora cocok. Berarti gudang-gudangan terus. Iya, ora cocok. Lali, lagune Tetes sing tresno manis. legi, Mbah. Hmm. Nyoh, peknya. Ya. Guri. Aku nek nom-nom moh ndak ditinggal gendaan terus, Nduk. Iya, bener. Enak rada sepuh. Rada sepuh donyane akeh ndang Duwe stok kok ndang iku lho, Del. Maksudnya kan ditinggal kerja terus. Iya, duwe stok akeh ora kenalan sing sepuh-sepuh. Lha kaya penjuk ndak? Iya, Ora landah aku. Nek kowe iku bagiane nom-nom iki bagian tuwek-tuwek ae. Aku nom dilaro ati ya, Del. Ayo Mas ikhlas dini kemot dados Mas Edi langsung dimengokan lambenya ya Mas Adi ya. Yo, dados. Woi. Yo. Aja nangis lo ya. Tinggal golek cuan ae Mas. Sur. RHS Production. Yo. Hey ha. Nangis aku isen senadyan loro. Batin aku lilo bisa ganti.
tukule kok dilarani. One, two, three, four, goyang, goyang. Iyo. Nangis aku isin senadyan loro ing batin, aku lilo bisa ganti lahir batin. La la ya ya. Tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing, aku lilo bisa ganti lahir batin. Mundur bang loro ati, apa oya wong kono wis lali, pancen wis nasibku iki. Nandur becik tukule kok dilarani, trimo ngelah aku wis ra betah, tak iso nolong kowe ngajak susah. Hey, hey. Karepe wis ngajak pisah, karo aku wis ra gelem omah-omah. Terima kasih Mas Edi. Ikhlas Didi Kempot sampun diaturi ya. Nggih, Mbak. Permintaannya suaranya suara lanang. Nggih, dari Majung Oman yang di Demak. Wah demen loh dok. Demen nanti Frans kene. Wahyu Manggala. Jadi sehat selalu Mas Jinoman ya dok. Nggih, Juman. Iya. Permintaan lagi dari Mbak E tadi. Nggih, ada selendang biru. Ya, Metallica. Ya, sini sayang Dek Meta. Oh, aku idola sama kamu loh. Sini sayang. Wirunge mbangire ra karuan ngono kok iso. Diaturi ya Mbak Metallica ya, sayang. Nggih, Bu. Oke, ya. Langsung dicaptus kembali Mas Hari bersama Diajeng Metallica Wahyu Manggolo. Yo. Yen kowe njaluk mending
Nduk, Apa, Mbak? lagune bar selendang biru terus Cinta Merah Jambu. Cinta Merah Jambu. Biasanya Mas Ari ono spotting ini bareng. Ngono kok gak metu lho tantene ketang. Iya. Wes. Aku request sing kewan sing. Sing berak iku lho Mas apik wene iku Mas. Ora usah dikeki, Nduk. Apa? Mari orjene pedhot soalnya kakan nyuwara terus Ora ini. sekile iku wis jos tenan semprol iku. Kok aku sekile ngene? Aku ngonangi ndek sekile ngene-ngene ade. Dia Gak iso lali. Lah, Nah, sesek sing. Wes mbok wakili kowe ngono ta. Yo Mas ya. Diaturi ya sayang ya.